Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitri Nansing. Oke guys, kali ini aku coba pagi guys. Iki wes sawan. Urung. Jam loro. Lah ya budale jam loro kok iso malah. Bingung ae. Tenan. Dan rono ndelake penjahit video kok malah saking ning kene lho ya Allah Gusti. Ya. Jam loro ndro budale iki langge setengah loro. Biyo golek destine. Oke, gimana aku ditundasno Mbak Bella ya Allah, Mbak Bella makasih ya. Aku kena nang pasar ki ana guys, ini kon guru piye lagi guys. Kenapa lagi bumbu kacangnya melekat guys ini. Tuh, bumbu sambal kacang guys. Bumbu sambal kacang iki pentole gede-gede kok ana sing cilik, tak cobain guys. Iki mau sampai kok mama sendro guys. Nek kok ibes ini Mas Riki kan masuk jam 2. Enak loh guys. Judulnya kan enak aja ya. Jadi bentarnya kalau anak sendiri guys. Bentarnya gede-gede pak ini. Tunggu. Tinggal cilok ya. Tinggal cilok enak bumbu kacang guys. Nah ini gue pokoknya agak tas rapi guys, Mbak Bella untuk kembang. Jadi nanti kayak aku yang Mbak ada lagi. Enak banget. Ini makan lewat. Terus ada pentok gak? Enggak usah. Kok masih tuh tenang guys. Lewat Mbak Lati. Makasih ya Mbak. Mungkin nak sambal kacang ini kalau anak bumbu daun jeruk gitu ya guys. Enak. Karena kita mau belajar udah, nih guys tidak mendungnya petang di. Nah wayah kan makan bedan. Ini bang. Iso pora ya Allah. Ini kok iso. Turun titik mesti masak. Titik sampai buka. Dia nek tulisane open ki lho, guys. Wis tak tukokno neh iki, guys, untuk promo. Untuk promo 13.000 iki lho. Kita buka, guys. Sapa kowe? Sapa ora kok? Piye, Sen? Ora bisa. Iki lho. Wes guys. Gak iso neh. Iki lho, sabar. Kalau dibuka ning kuwi lho, Dek, iki lho. Lah iki lho. Ndi. Guys. Moyo sak ember neh iki lho. Induk telung untuk 13.000 guys. Iki udan abning. Kasih doe nganu nange gelem kae ora? Mbak Naira. Mbak Naira. Mbak, lagi lho. Mak, Lah mangan jerene. Bapak kasih. Ning jerone iki gene anu, Dik. Anak iki lho. Bener di mam sik.
Guys, iya aku udah rezeki mana ya Allah, udah rezeki terus ya guys, alhamdulillah. Ya aku padahal aku kan yang mana yo nangko guys, tapi urung mateng. Dekane mateng ki gak ero aku, jadi kan bosok loh guys. Kan gak didel loh, jadinya bosok. Ya aku entuk rezeki kanggo nimbalan guys. Nangkone iki mau diwene aku. Tak coba ya guys yo. Nice. Tak coba itu. Kok soalnya lagi arepe tak gawe kolak sesuk guys. Ngolah aku. Kamu tahu ya guys? Tak jajal itu. Lokin guys, manis ya. Enggak nongkolnya manis sesok ini, malah manis sudah guys. Ya, jadi ini sesok kita tetap tak olah. Lek ono malah ngene Basri yo tak olah guys. Saiki mang aku yo tuku ngene Basri, tuku gedang. Gedang bebek anake dibeli pas aku tuku gedang iki guys. Gedang ayu. Sesuk kan mateng iki tak kolak ambek iki. Nek walah ambek walah barang, guys. Enak ketoke ngolah. Kuwi gak ngolah aku. Wes ngono. Iki mau iki hasilnya iki ngene lho, guys. Apa jenenge arane? Semua ya guys ya, soalnya apa sini waloe sesuk ae ngolake sesuk nek menawa ana mertua rene guys, benakno iku sing gak Sabtu yo Minggu wonge dandane isak-isane wonge ngono guys. Soale tuange wonge iki mau asline ceritane ngene guys, aku arepe dijak koncoku sing konco RA ndekne kae pas masih TK. Iku arepe ngajak neng Home Pimpa, ape ngajak renang guys. Terus berhubung ternyata Bu Guru kan ke info dek wau setengah 10 luwe. Anak-anak besok kelas 1 2 3 iku renang neng Home Pimpa. Jadinya acaranya batal guys, pada konco sing ndekne iku batal soalnya kayak saiki engko renang, sesuk renang yo sakne bocahe lho guys yo. Iki mau asline ape budal jam 1 delalah ra sida. Renange ra sida. Jadi kumpulnya lain waktu meneh ambek cah-cah iku. Dadine yo sesuk ae renange ning kelas becah kelas 1 2 3. Ya wes lah nggak sidong kok kayak gini coba maneh siang jam 1 soalnya aku punya jam setengah 12 pun hari Jumat itu tak tutup loh guys. Jumat itu setengah 12 sampai jam 1 itu lagi buka meneh ceremono jadi bujuku yang ngono kan tutup ae yang anggap dina Jumat kaya nenek wong Jumatan iki jadine tutup nek hari Jumat tutup setengah 12 jam 1 buka meneh so ngerti mau buka terus ya wes lah gak situ wes gak buka lain dino ya pedok konco lain dino soalnya arang-arang ngumpul meneh guys ngono ceritane ya wes lah let's try. Sekian konten kali ini, terima kasih sudah menonton, terima kasih yang sudah like, komen, share, terima kasih banyak ya guys yo, soalnya aku nggak YouTube video langganan aslinya dia biyen guys, dia biyen promono ki gawe nyimpen brave anakku ngono guys, jadi video-videonya anakku
saiki rada aktif nulis dino upload siji. Ya wes guys, yo menonton. Terima kasih sudah menonton. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.